Bob sih masih. Kusene. Alminio, rek tedas. Lawangi kuku tarung, pokoknya wong gak tarung golek gapi yo. Nah, iki langsung iki nanggone area ruang tamune, ndukure wis drop ceiling kok ngono iku, don ono lampune uwake yo. Nah, ndukur iki ono coce sisan kene aja percaya nek siang hari. Kene nih iki ono jendela sisan iso juga tutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut mrene iki lurus nang kene. Iki nanggone area kamar mandine, kiwetengene wis full keramikan, WC-ne dodok, skote ready, shower-e yo ready tuh. Tempat kaca yo ready ya. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki. Iki nanggone kamar tidur utamae. Nah, iki ana jendelae ready sing langsung menghadap nang area carport. Ndukure wis vision kabeh. AC-ne ready cecepane yo. Oh, AC-ne ben nggo dhewe yo. Nah, nang kene iki lawange nggih sedingan iki ben opo? Ben cara ngono